Ya, ayo. Gentenan saiki. Ayo Tatin karo sing ngenong, sing ngenong arepe woh. Arep mantu. Ya syukur alhamdulillah. Lejen setengah sasi. Kok jam di tanggal siji tekan tanggal 15 Juli iki ora mangkat bayangan arep persiapan mantu. Ambo apa tandangi dhewe saja. Wong nganti lejen setengah sasi kuwi. Mula tak tari wayangan ora nek arep wayangan ya aku tak leprehi 2 minggu sadurunge. Dadi kulo lek mantu setengah sasi wis izin aku lek ramayang 2 minggu ming tak nggo mayang sambatan. Tegese cuk. Ayo Je. Karo Pras anu kok Prastiwi. Tatin. Wingi dolan endi Mas? No, ya ya. Ya. Wingi dolan endi Mas? Nang Gambira Loka. Kok sing bener larase iki. Ah, narik mic. Wingenane narik mic sing ditarik mondolane kancane. Ayo Jono, Yung. Yo baleni jiro lu ya. Nang Gambira. Kusik. Men wiwitan saka ngarep sik, yo. Wingi dolan endi Mas? Nang Gambira Loka. Dina Minggu torne. Kajae Ana. Terus munyuke untane sik. Gajahe ana, untane ngono. ontane Ana. munyuk Kowe. Iki kurang ajar ya. Oh, karo piyai sepuh kok. Saiki udu munyo. Lutung. Ya, jan parat ora. Rusak ta jenengane. Jajare. Ayo, Mbak, sapa jeneng iki? Mbak Ayu. Ya, karo sing rebab. Ora. Kok karo sapa lek ngomong iki? Mbak Ayu karo Soliken. Nah. Ayo Ken, coba. Ya. Mike, mik. Ken. Ikon kok malah cengenges ora. Sing semangat. Cek ngono. Cek. Nah. Suarane wis dicek. Ayo anggere kleru tutuk gambang ndasmu. Ya 1 2 3 ya. Wingi dolan endi Mas? Nang Gambira Loka. Cek. Ane wiyaga iki ora kabeh iso nembang kok. Wiyaga iki kadang kala nadane ya blero. Ngene. Wingi dolan endi Mas? Kowe muni nang Gambira Loka, ora cengkok dhewe kok. Nang Gambira Loka. Kuwi tembang apa? Nang Gambira Loka. Yo jajal sik. Nang Gambira Loka. Nang Gambira Loka. Ngene. Nang Gambira Loka. Wah pisan kas. Nang Gambira Loka. Loka. Nah. Iki nek nganti entek jame perkara ngurusi kowe tak ajar kowe. Nang Gambira Loka ora medun lho. Nang Gambira Loka ora. Nang Gambira Loka. Ha wis gong kuwi jenenge. Kok munyuke barang ora melu kuwi. Wis ngono. Yo. Baleni Mbak Ayu, yo anggere kleru wak jangkae saka kene. 1 2 3 ya. Wingi dolan endi Mas? Yo. Nang Gambira Loka. Nah, terus. Weh. Sing terus ki aku wae. Dina Minggu torne. Yo. Kajae
ana ontane ana munyuk-munyuk ana sasat kewan apa-apa ana pengen prawan Praon. kula pengen prawan Pak Apa do? Praon kok prawan. pengen prawan ana bandusane Bandulan. Bandosa nggo ngurungi kowe iki kok. Bandulane. bandulane ana Terus pengen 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 jajan. jajan Yo. cekake ra kuciwa katok Cah cilik kok kathok. Oh iki senengane aku nang ngisor kono kok ya. cacile Cah cilik ngopo? Bandemi kowe piye? Yo, cah cilik cacile muda-mudi. muda-mudi lan langsing tilas bocah pisan di no mi go ayo ning gembira luka Malah kaya Bagong. Mbira loka. Ya ya. Wah ya kejenengane kanca-kanca iki pancen luar biasa. Nek dong jenaka. Neno neno tak ngundang Kang Gareng. Monggo. Suwantenipun Mbak Wahyu Krisnawati dipun dawaken srebek monggo. ya sura iyo Eo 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 ao wayangnya ora jamak terus haming sak wong sing marai wetengku bongko nabuh bendina kok karo larasan kok ora pas wah ya karang sing jeneng swara iki ora gampang kok ya kadang kala swara pidato apik bareng kon nembang ora pas larasan ya pirang-pirang heeh merti dusun ploso ya kaya sore mau kowe wis protes terbebani terus nek semayang awake dhewe terus esuk diharapkan puluh wetu ki cukul matikel-tikel awake dhewe sing merasa terbebani iya sing apik ya dirabuk ha iya ya pancen bener ngono kuwi kadang ya dirabuk arep ming telo ming manapa jenenge nunggu banyu sithik wae ya tetep kudu disirami ha iya men supaya cukule apik iya syukur gelem mengawinke silang waduh ngawinke silang heeh upama kawin silang duwe tomat dikawinke karo rambut dadine rambutan ya ora iso kok kuwi arah-arah kuwi ora ngene lho maksudnya ngene sing jeneng telo supaya gede-gede dikawin stek dires telo sing maune cilik-cilik dikawin karo batang telo sing iso gede-gede oh iya apik kuwi ya iya men cukule ya gede-gede heeh